Bismillahirrahmanirrahim. Atat zalzalatun azimatun fi zamani Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu hatta kadatil jibal an taqa fadaraba al-ardha bi sawti wa qala laha uskuni illam akun ajlan fawailun lil Umar fasakanat wa lam ya'ti ba'daha mislah. Dipun ngendikaken bilih zamane Sayyidina Umar dados khalifah tenggene Madinah. Sayyidina Umar menika khalifah sing nomor pinten? Nomor pira, Ros? Nomor kali nggih khalifah nomor kali. Niku tenggene Madinah terjadi goncangan yang sangat dahsyat. Zalzalatun azimatun. Iso uga rupa gempa, iso uga rupa duka. Pokoke zalzalatun azimatun. Nang gone Quran idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu asqalaha. Nalika tenggene Madinah niku terjadi sesuatu sing banget goncangno. Niku meh hatta kadatil jibal. Sampai koyo saking dahsyate iku gunung iku koyo apa meh ambruk. Kok mentiung meh ambruk. Akhirnya Sayyidina Umar dipun critakno ana kalane nganggo tongkate niku nggepuk bumi. Bumi niki digwepuk kalih tongkate. Kalih Sayyidina Umar kalih ngendika ngeten. Uskuni illam akun adlan fawailun lil Umar. Meneng kowe bumi aja sampai goncang. Kok diparil Umar iki lho ora adil. Lamun dipariku Umar ora adil oleh napa? Oleh mimpin Madinah. Fawailun lil Umar. Maka Umar wajib mlebu neraka wel. Barang bar di wae password kaya ngono, wae di password kaya ngono, bumi iki langsung lerep adem tanpa goncang. Jadi maknane Allah Subhanahu wa taala niku damel napa niki bumi kawitan. Allah damel bumi kawitan niku goncang. Allah damel bumi kawitan niku napa? Goncang. Barang goncang akhirnya Allah Subhanahu wa taala damel gunung. Gunung niku dienggo dicepno nang ngene pundi? Tenggene bumi sehingga bumi niki mboten goncang. Jadi maknane goncange bumi iku iso lerem nalika ana apa jenenge gunung. Jadi bumi ini tidak akan bergetar jika masih ada gunung. Lah nek gunung iki wis rusak berarti bumi akan tergoncang. Makanya ketika Mbah Mun apa jenenge idas sama umsaqqat wa adnat rabbiya fa huqqat wa idal jibalu suyirat. Jadi ketika Mbah Mun iku nalika alamate kiamat niku nalika gunung wis padha mlaku. Lah kiamat iku mesti goncang. Lah saiki bumi iku ya kok bumi gunung wis mlaku. Gunung saiki wis dadi semen, dadi macam-macam, wis dadi wis tok ndi. Jadi akhirnya bumi ini akan sebentar lagi gak suwe Pak Kaji. Bumi ini akan bergetar goncang. Lah nang donya iki sing iso ngleremno bumi iku ana kalane sing ketok, ana kalane sing ora ketok. Nek gunung iku iso ndadekno tenange bumi, mergo ketok gunung.
ana neh perkara sing dadi cagake bumi utawa dadi pakune bumi sing ora ketok. Napa? Rupa kiai utawa wong-wong sing duweni ahli waris ilmu saking Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ana kalane gunung ketok, rupa paku bumi, ana kalane perkara sing ora ketok, sing maknawi ora ketok, tapi menjadi penenang untuk bumi. Nggih. Lah nek kiai wis ora ana, gunung ya ora ana, sing ngaji ya mung saithik lah ya berarti umpama goncang ya ora usah maido kejaba awake dhewe. Aja maido wong liya marahi kono ora sregep ngaji, ora usah ngono, delok awake dhewe. Alas pokoknya ngaji ngene lho Pak Haji nggih. Yo sing ngaji mboten rawon. Ora usah maido liyane. Wala talumanna illa am kajo maido kejaba awake dhewe. Wis ngono ae. Nabi Musa iku tau. Nabi Musa iku tau kepengin urip kepengin sempurna ku ya sempurna ya apik gak dirasani gak macem-macem. Nabi Musa pun sampai doa karo Allah, ya Allah, mbok ya Gusti, kula niku aja sampai dirasani wong. Wah kok dirasani elek-elek wae. Padahal aku iki nabine jenengan. Kok dirasani dielek-elek. Apa jawabane Gusti Allah? La ya lesa Musa. Lah wong aku iki ora slamet saka omongane makhluk dhewe, mosok awakmu ape tak slametno saka omongane wong li. Iya ta gak? Jadi Allah itu ojo Nabi Musa, ojo Nabi Musa, ojo Nabi Muhammad, ojo kiai, ojo sing arang-arang mesti entuk rasan-rasane wong li. Pangeran wae dirasani. Tiwas bendina salat duha kok ya ora entuk dhuwit. Iya ta eh? Kok ora ndang umroh-umroh yo. Ayo itu kerjuni budal lah ya. Jadi maknane es ngaji wae. Supaya apa? Supaya awake dhewe iku belajar nglakoni perkara iku ora ana motif lain kecuali lillahi ta'ala. Oke. Nomor kali niki cerita niki bilih. Lah, nalika gunung-gunung ki wis do rusak. Kiai do rusak, maka bumi akan gonjang-ganjing. Lah, rusake kiai iku nalika metu saka pakeme. Rusake presiden nalika metu saka pakeme. Cara Mbah Salim mecah jajar. Lho iki tenang lho, aja mian. Iku metu saka pakem. Jadi nalika wong isih rupa menungso nek nang ngene daerah Bandung Raja mangane apa? Sego wis cetha iku. Kok ana mangan watu berarti mecah jarak. Iya tau kan? Wis ngono. Wong Islam kewajibane apa? Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Maknane napa Pak Kasironi? Maknane menungso Islam itu. So ngaku Islam raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyan wa rasula. Iku pakeme duwe kewajiban ngaji. Pakem iku Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Iku pakem. Kok ana wong Islam ora gelem ngaji berarti mecah jarak. Ngono Pak Kaji ya iki ngendikane Mbah Salim tak ngono ya kok iku asal. Ya ngono Gusti ya. Lah nalika gawane Allah iki wis mecah jarak, maka akan mengakibatkan sesuatu sing asale anteng malah goncang. Makanya lho kene dipun terangno maktubun fi 'asa Musa annal alim idza lam ya'mal bi ilmihi
yakunu huwa wa iblis sawa. Nalika kiai wis ora gelem ngaji, dadi nang ngene tongkate Nabi Musa iku ana tulisan maktubun fi asa Musa. Tulisane ngene, nalika ana santri, nalika ana kiai wis gak gelem ngamalno ilmune, kiai mau derajate padha karo iblis. Sing iblis iki sithik aja banter-banter, padha karo iblis. Wis kena banter-banter, yo. Dadi nek ngono piye? Nalika kiai wis ora gelem ngaji. Sakniki ngaji pakeme wani pi. Yo, pakeme wani berubah. Padahal wong ngaji ku tujuane apa? Nyampe nang ilmu saka Gusti Allah supaya wong iku ketata uripe, kepenak uripe barokah. Ora kok wani pira, berarti wis metu saka agem. Lah nek kiai luwih parah. Kok ana kiai wis ora gelem ngaji. Huwa wa iblis sawa. Padha karo iblis. Ora tak rungokno sing bisa ora patek krungu lah ya. Aku ewah aku. Kok mendina tak lakoni ngene ku aku ya. Nggih. Lah nalika kiai wis metu saka jarak, gunung wis metu saka jarak, wis dihambur-hamburkan batunya, maka dunia ini akan goncang. Jadi nek ngono, wong nglakoni pakem syariate Allah iso ndadekno penenange bumi. Jadi sampean niku gak metu saka pakem, iku menane pakem. Ora metu saka pakem iku manane pakem iso dadi cagake bumi. Nek wis kiai kaya ngono, wong Islame kaya ngono, maka dunia ini akan goncang. Makanya Sayyidina Umar nalika ndene goncang Madinah. Nalika Madinah iki goncang kok cagake. Sayyidina Umar kono ngene, nek panci Umar iku ora adil, Umar iki mlebu neraka. Barang dikayakno ngono, bumi iki langsung apa? Anteng lerem. Maknane keadilan itu iso ndadekno tenange bumi. Makane ana sing kandha, Kanjeng Nabi kandha kapan donya iki isih ana sing azan, ora ngarah kiamat. Lagi azan. Ora ate cerita tenggere gandu, nek gak salah nek Sahli mbuh teko mbuh ora aku. Mbah metu kok pakem mbuh ora nek karo aku. Ora ada cerita gandu. Jadi zaman sahabat atau tabiin, iku tahu ditemokno biji-bijian, biji-biji kurma. Iku gedene iku sak anggepe sak apa ya? Gede pokoke. Gede. Nulayani aturan. Napa nulayani sing mestine iku kacang iku sak mene sak pentil ngene iki iku ditemokno kacang kacang apa kacang gede Mbah sak kepel. Jadi kacang brol umpamane ya iku ditemokno itu sak kepel. Jadi wis dadi apa wis dadi fosil. Lah nang ngene kono iku ana tulisan kacang iki ditandur nalika keadilan jejeg nang ngene bumi. Kacang iki ditandur nalika keadilan jejeg nang dhuwur bumi. Dadi maknane nalika awak dhewe iku gak metu saka pakem, menawa wae wis ora usah gonta-ganti bibit. Saiki lak ana bibit M70 ora ngapi ana neh. Bahasane apa? EGT ta apa kucing. Wis gak marem. 32 ora marem. Berlian ora marem. Aku lihat dhewe kan yo. Gak marem mergo nggudak isine. Mergo nggudak supaya akeh. Asline supaya bibit iki akeh hasile. Ora kok gonta-ganti bibit. Adilno atine dhewe. Aja metu saka pakem. Ora usah zaman biyen-biyen.
Kula lagi kemawon. Kula nu gadah kanca santri iku biasanya lagi kawitan iku mesti ora patek duwe du. Aku gak kerasa di film. Apa ini? Ya kanca. Wis Mbak, pokoke dhewe iku mlaku apa sing retur-retur pating ra di dhuwit iku sampe bakul sabun iku sabun ditenteng ngono. Dadi ndekne bakul sabun mider nggone pinggir-pinggir omah ya Allah Gusti. Santri kancaku niku, Pak. Mider. Lah piyambake niku ape nandur Pak diwehi sawah kok ngene wong tuwa. Ape ditandur kuwi wis leles-leles bibit golek turahan tanggane nek ana sing turah. Wis ditandur bingung neh iki kok ngabuke ambek apa. Repot. Aja nek ra ndek iku pokoke repot kabeh. Maju mundur kan. Nan. Wong nek terkenal ora ndek dhuwit jajal. Dolan mau sudoni. Alah padune alok penjaluk dhuwit. Yakin ngono. Aku makane apa duwe kajilan iku mir-mir aku. Ya, iki tenan, Mbah. Jadi kula gara kanca niku wis bertandur bingung, ape tandur bingung, bertandur ya bingung. Pokoke uripe iku bingung terus, mergo ora duwe duit. Tapi ndekne duwe ilmu. Gusti nek panci kula gak iso ngabuk mbek dhuwit, wis pokoke tak suwuk dadi nek bendina nang ngene sawah niku ndekne ngaji. Apa niki mutolaah kitabe. Mergo zaman teng kene pondok niku nate maca kitab. Dadi ana santri sowan nunggone gurune, madul, Mbah, kula niki santri pun dangun tapi kok dhuwit kok angel kabeh, Mbah. Ngono. Gurune jawab, "Cung, mulai saiki kitabmu buka neh, dibelajar." Dene eling iku. Akhire dene sing ngene, Gusti, mergo aku ora duwe abuk ya duwe wineh, pokoke mbah niki abuke lewat ngaji amal sing apik. Berarti bendina dene bar adol sabun nang sawah belajar. Ya belajar ora krana niat sakjane, kepeksa. Ono ngomah sing dipangan yo ora patek Ya sawah ngono ae lha wis penting belajar mbah piye. Lho delalah iku sawah iki tukule luweh apik timbang tanggane. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Jadi tanduran sing metu sangka keadilane menungso iku nggawa manfaat sing luwih gedhe. Cara bahasane luwih subur timbang mau abuk. Luwih subur timbang diabuk. Iku nek sampean nglakoni syariate Gusti Allah sing tenan lho kacang. Jadi cilike kacang sampai saiki iku kenapa? Mergo pepekone menungso. Zaman biyen wong dhuwur-dhuwur. Barang maksiate bendina karek cilik-cilik ndik-ndik no. Paling sugih kaya apa saiki ya paling dhuwur ya kok kakak jironi ngono ae. Rek yo. Iki mergo banget maksiate wis akeh. Hajar Aswad biyen rupane piye? Jarene Kiai Sahli, Hajar Aswad itu biar rupanya putih, mencorong, ya lampu. Saiki wirenge ora karuan. Kenapa? Mergo dosane menungso. Dadi nalika menungso wis gak nglakoni keadilan, ora nglakoni perintahe pangeran siji, iso ndadekno robahe bumi. Sing bumi ki asale tenang malih goncang. Sing asale biji-bijane gedhe malih cilik. Ya ora coba. Pokoknya sampean gak njabuk wis isomu apa? Isomu apa ngabuk meranti dhuwit? Pancen ora ndi dhuwit apa isomu apa? Isone maca rotib ya rotib. Ora iso maca rotib ya paling ora ngrungokno rekamane
Ora iso apa kowe. Apa sing mok wehna kanggone sing mok lakone wong sak isone. Mas tatok sak mampu-mampune. Supaya apa? Supaya bumi ini kembali tenang nggih. Kembali napa? Tenang. Mula Sayyidina Umar ngancam, "Oke ora sampai lereng nggih mlebu neraka." Lho kok dilelah lereng. Berarti maknane awak dhewe ku nglakoni kaapian krana nglakoni perintah pangeran iku iso dadekno bumi iki tambah aman. Pokok raketang saidik, muga-muga ini menjadi saksi kebenaran di hadapan Gusti Allah. Hujjah raketang mau saidik. Ora trimo mbela sampean tok, mbela sak dulurmu, sak anakmu, sak tanggamu. Raketang mau saidik, muga-muga iso mbela iso ndadekno manfaat kanggo wong sekabehane apa hujjah utawa nggih alasan ngarepe Gusti Allah supaya iso selamat. Nggih, amin Allahumma amin. Wis ngono ae Mbah ya. Pokoke wong ku ngger apik ya apik, apik ya apik. Kok wis metu saka pakem ya berarti nantang bendune pangeran. Sing asale ora goncang malih goncang. Nggih niku. Iki nek terusno sampai jam berapa iki? Ya wis 21 menit ya. Oke pun, pokoke intine wong kudu apik Mbah ya. Wong kudu apik ngono wis pokoke sampean apik, sekabehane ya milu apik. Mun Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah.